Pak. Wah, ngarit tuh. Jam piro ya? Jam panas mentang-mentang ini. Ngarit. Bisa udah suka enak tak retnya ya. Masalah gak menongkol rupanya, Pak. Nah, ada rupanya kau ini. Ya, berat tadi. Anda bingung. Panas kau ini wae ngarit barang. Wedhus iki ora gem pakanan dhewe. Berat. Ngarit kok ngene iki arit opo iki? Kok iki kena ngarit ini. Pak. Waduh sik katijo yo. Api-api ngene. Lemu sisan. So api temen bonan bang perane wong. Masalah suarane udan barang panas entang-entang ngene. Ranggone sapa ning ngene iki? Perane wonge. Amintul. Nyapul kono kuwi. Iki kok jangit. Oh, apa sing jangir kuwi? Oh, apa tandur ngene. Ngono kalau jagung. Ayo mati jare kena homo ngono. Kena homo apa? Buah kaya ora mudeng aku. Teng tanduri ngono. Lah iki kacange sapa iki? Kuwi kacange tanggoku tandur kene. Lah sisih kuwi bundane sapa kuwi? Sisih kuwi. Nenek sampe to ijo wis sapa wae. Wah, to ijo ki dibundane urung bareng Ya kuwi. duwe lho. Kaya ngono kuwi lho jagunge. Lah wedhus e katijo ning kono lemu-lemu. Iya kae, tapi anu apa salah sing buah ning ndi ya. Oh, apa beda terupan ngono kae, Mas. Biasa ngono kae. Tok nae. Kok marep ngarepnya Andi? Kono lapangan. Kowe wis entek ngono. Hah? Entek to. Sapa sing ngerti? Wong to ijo mang. Wis layak wedhus e lemu-lemu. Kene intil kok ngerti. Kulon ngono lho menawa eneng. Ngono paling yo, ngerti teng gone wong ngono paling. Ya sing ora neruh wonge yo. Sapa loro ndi? Lek kulon kuwi sopo? Padha yo kae Pak Indi ya. Paling iya ya. Paling ngono Pak, doyok Pak Indi. Ariti ya tambanane. Akeh lemu ngono. Melu piye kowe? Ora aku ngukus main bane koyo ini kok. Nah, yo tak tinggal dikek ya. Iya ya. Hati lho. Ya. Sopo niki niki? Gel aku nek ngene pede ki opeh ora kanggi. Nek kalen ngene mang ora roh aku. Tak macen iki nae nek ora gede-gede wae. Ini sopo iki? Rambut gane. Ini gane beneran iki. Isik Bae ra nggih. Oh, sumpung. Dilawuh mengko buka kena. Pasang filmnya sih.
Ora suap ora ya. Wah. Nah, ini buka. Kulo coba. Sik yuk. Ngangko anan. Eh, Ngapa lho ngono kuwi? mancing lho. Mancing apa lho? Mancing iwak kok mancing apa neh. Nah, udan-udan e muni wae. Ya sik to engko ae, ora oleh apa-apa iki lho. Malah aku ngerti ne. Ah ora kan mancing biar lawe penak. Mangan. Oh, wong nggon kene. Kulo Ora. krembok mulo e. Kita iku oleh apa iki? Yo ngerti yo. Ya, Udan-udan ngene yo Pak ngarit. Wedhus ra duwe pakanan dhewe ra dol wage. Saiki usume ora wong wedok tok sing ngapusi. Alam gelem ngapusi, mangke panas saiki malah udan ini iki. Berat iki kitane. Pak. Tak suket ngene iki. Diabati sapa ngene iki? Karep apa iki? Ku keterat duyan. Kayak kono rambane nemu-nemu nggone sapa kae? Kayak mang nggone doyok mah rambane kae kabeh tak riti aku. Wah, ngerti nae kok mulai kayak tak ramban kono. Masalah arep opo ngene ra tedas iki. Wah. Iki kapan aku lah suket kok ngene iki. Wah. Wah, tedas hari ini. Kok magrib aku ngene ngarep terus. Ya tuh lanang ora tak wedi ireng ritek. Ireng dilabur kan putih mah. Cakno mau ngarit. Cakno ngono sebut KPKP. Lah kowe ngandi? Mari boloku ning sawah. Kowe tanem ya sawah no cocok. yo ben. Oh, tadi coba kok suket cangkemmu engko. Panen deh. Bah, ngarit nang ora oleh-oleh. Ngarit ketul. Kok rambel wae doyok wae, tekne rambel. Nanti wedhus ae. Tak meneng ae. Doyok kayak karo percet lur kan. Meneng-meneng ya, nyolong rambenane. Bendera konangan, konangan bahaya, lapor RT ini. Kucel mah yen kono gitu kan. Bah, konangan aku bilang ngaret ning kene. Besarene. Dah. Apa piye konangan iki ora dah. Jaluk, baik. Coba aku biyak-biyak kok. Apa? Oke.
patute suketi padidoyo tirit wong. Tirit. Yo halah. Ayo dimolo. Ayo. Ayo wingi. Yo. Ari iki. Sopo nang tur kene iki? Ngawur mateni gelas. Dong. Mah nyapa lu ki turut-turut kuwi? Alah. Ngak iki to anane pari padidoyo. Penyapa ning kene? Meramban. Alah patute nyolong rambene padidoyo lho kowe. Ora aku njaluk titik. Alah kapan yang ngomong? Men njaluk sakmene kuwi. Oh ora udur pokoke ayo ngomongke. Wis aja dilaporke kuwi. Suwen. Njaluk titik mah aku wis sakmene. Tudine. Redalane. Didoyo. Ki lho rambangmu tirit. Di lu wong iki. Nyapa bocah bengok-bengok ae. Yo. Masalah. Arane ngopi. Lah kok. Cuk. Jepet bajingan masalah. Peh piye ngerah. Yo alah. Apa lho cah kayak bengok-bengok. Biyo. Gelengane wong kok pitik iki. Rawo tipis. Ya kan Pak Dik. Kowe Pak Denten. Sik. Mandek kok lho. Allah. Jangan piye cai. Gua lho masalah. Ini apa bengok-bengok sik ta lho nae. Alone lho kuwi. Enak apa Ini gampang ge yo. Gampang ning kono ngongak banyu. Nah, enek wong ngerit. Tandur apa suketmu mangke. Rambananmu suketmu. Rambananmu. Bocah ndi bocah. Cek ning kono lho. Ngono kan lho. Sakit golek. Klambine ireng. Golek lah. Ayo. Nah, iki lho iki. Iki piye bocah? Yo, iki lho. Nyapa iki kok? Kok nyapa ning kene? Njaluk rambanmu, Kang. Kok manjat nyamu bro? Njaluk sakmene, Mang. Ngono jarene jauh mah yang awakmu. Malinge. Ora aku ramane. Jelas maling ki wis ora udur. Njaluk aku iki. Lah Njaluk sik, piye? kok njaluk muni aku ora? Ora. Lah jenenge maling ngene iki. Aku muni nyetah kene, Mang. Alah lek ngomong jelas ngomong yang sing duwe. Lah, Piye kowe iki kok? Aku iki lho ora maling aku iki. terus ora maling dene ora maling. Maling. Maling iki santri maling. Ora njaluk ae Kang aku. Lah nek kowe iso oleh lah aku rung ngomuni oleh ngono kok. Piye ya kuwi? Wis digoyang-goyang Ini Pak. RT, terus ini RT, ayo ora udur. Lu bedang begini. Go cekel kowe. Sore Kang iki. Barang ini iki. Iya, aku ora maling iki. Kok mulai gek engko bengi ae iki. Mulai gek adus. Piye lek ngono? Ayo. Iki tunggonono engko lek adus. Ternai lho iki. Piye? Kok ditunggoni? Ya gila no kok. Kono lanang kok. Lah Kok ning jopo lho. jopo nanti kok gek mlayu ngono. Ngene adile. Awakmu liya aku tak melu. Lah mlayu piye kok? Ayo kowe. Ora. Tenan lho yo. Yo. Apa jaminane? Jaminane apa? Aritmu lho tak gowo. Gone kene sik. Ngene, kupingmu tak gawone. Lah. Yo aja. Balik ro kuwi. Maling. Ya arepmu kene. Iki barang bukti ora pisan. Oh, ono. Wis mulai. Nih, Nah, dituduh maling ora trimo aku ngene iki.